sak ngamuk-ngamuke wong lanang empeten ngucapne talak. Aja sampe mulya ning wong tuamu, aja sampe muni kowe tak pegat, aja sampe muni ngoten niku. Niku nek sampe ping 3 engko tolak bain, nek sampean pengen rujuk karo bojomu, bojomu dadak dirabekne karo mukhalil, dirabekne karo wong liya. Yo. Apa tega awakmu? Ngaca sik, deloken kadarmu iki lho. Ngaca kok kowe dadak golek sing salehot sing ngene. Iya. Ya kuwi kadung keduran. Kadung nyowanyi ning ndi akhire kok rabi ngene. Eleh genep sak wulan, sakmu rada tipis. Diecek ndokmu. Sing cocok wis bojomu kuwi mang. Mulane wong rabi hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Piye carane jenengan iso dadi klambine bojomu, bojomu dadi klambimu. Klambi iki nutupi apa? Aurat.